Banyo lucu lelah nyotan dagelan binarong gendeng paguyuban karawitan condong raos seni Jawi ing Semarang Mandiri ngrungkap pipu daya luhur bangsa Indonesia manunggala terus batin mugi mugi terus ngembang ngembang gending san siki sepele jenenge ning mirasa rungune hayang sing nabuh para wasis sing ngarang wong cuman roko ayo wong sing jenenge dinarani wong sing clemer iki kaya nyolong petek sing dinarani arake gak sepiro penggalihe lan karangane kok waduh edan kan lah kok ming sego wadan kok iso nglenyit lho monggo yen nganggo dibawani dagelan runtut sina ra Ipun kok gambuk dirak kewe nyonyar ora bener padahal ya ditenani sansiki tenani
gendingane anyar sing nabuh dipilihke sing nom-nom. Sandangane seragam. Jan wis potongane anyar kabeh. Nyoga semene ora ana sing gondrong. Ada sing mimpin Pak Sastranar. Do. Iki mau rak ming sega wadang dinteni gudeg. Kok ya dirungokke kok ya kepenak. Ya engko ngono ki nek karangan ki tak anggap sing berarti penutuke nggatekke kabeh. Sintene ya tumirah ki ya. Cah gatekan banget. Cah kok jan kaya kono. Kita iki ora sepira ning opo-opo cak cak cak. Ya wis to. Angger ijin duwe bahan kene iki wis urip kuwi salana tenanan. Nyetel kletes. Ayo iya anggen. Nak. Ya. Kula, Pak. Non stop. Moko non stop. Brinio. Omongan ki saiki kudu nganggo saloka. Segoleki ibu teng pundi to kok esuk-esuk andang wis ra ono ki. Lho, nek yane ra ndeliki to. Ndeliki sinten? Sing ngadepan. Oh, abonemen to. Ora. Mbokmu ki ra mesti nek esuk ra ngekake gelas nang ngebuk wae. Wingi iki malah sing dodol puan ora liwat. Mbuh diseni umpluk sabun. Nang omah godhok mbok mula cungir-cungir ayar kuwi sing jenenge Puang Sengkuni aku meneng. Dombe mringis aku. Wong kok jenyok ngawur. Wong sing dodol ra liwat kok ibumu tak golek arep apa? Lah wong wingi ajeng njak blonjo kok malah kula pun ditinggal. Ya jarene kowe nek melu blonjo rewel, mlaku ra betah, becak apa wong direbu wis. Nunggang becak. Heeh. Lah wong ada kok saka pasar niku. Ha hitungane mbok mungkin nggo becake entuk brambang 10. Hmm. Mengko mbok mungkin nek brambang ora golek. Ora golek nggih tuku to? Jupo. Nipo ngene sinten? Lho kerak. Wah, teknike mbokmu wis tenan e. Tenan teknike aku wong lanang kalah tenanan. Teknik napa? Padane riwat nggo nadol brambang. Nggih. Kuwi nang pojok wetan kono wis kelakan wau piak kelangan. Ledawa nggih riki kok wau teng riki niki ledawa ya tro sepolo yo dawah mimbik-mimbik kae to. Asing adol brambang rak lunga to. Terus lanjut marani. Marani napa to? Lah mbokmu cukup brambange kuwi. Ya. Seni penyolongan niku jeneng. Ah iya, lanjut. Eh, sing nang ngomong sapa ya? Tunggu ngomong iki. Iki Bu. Kula goleki ya, Bu. Alah iki sing abet iki lho, Nak. Waduh, ben kuat kula. Bapakmu ki ngopo bapakmu kuwi? Bapak-bapak lah kuwi ya nek salah gawe. Wong blonjo wong ngampiri kijing ya ora mempel. Lah kuwi nyolong kijing ta? Kijing apa to mbok disalang mriki. Lah tetuku kraya sing peni-peni apa ya sukun apa duren timun. Oh niki dede pipisan. Dede kijing entel kabeh es ngoten kok niki. As. Nggih. Oh ya tulungi nek as. Gua ngompres bapak. Nyai iki sisan iki kayak mburi kono sisan. Nggih. Pakmu. Ngapik iki es ki ya kopyor kok kuwi beras kopyor jenenge. Beras cemplungi es kuwi. Eh bapak nih. Piye? Riki kula jak linggo riki. Iya. Niki wau ragate kabeh pun kula itung. Wis pira? Mbok sampeyan niku sakjane niku wis tak elingke to. Piye? Netone anake iku ora usah digedhek-gedhekke. Bancaan ngono wae ora cukup to. Ndadak kaya ngeten iki. Kowe wong ora tradisi kok. Kowe wong ora tradisi ner. Tradisi niku kanca sampeyan apa? Jenenge ngono tegese iki memundi welinge wong tuwa mbiyen. Anak iki kudu dibancaki. Netone dilingke, le metu ya apa? Ngono? Ning kula niku le dadi sagun niku rak mergo ngeten. Lah iya. Engko nek aku ra nuruti sampeyan, sampeyan bengok-bengok kaya mau bengi kae. Wong wis turu, wis tak sagui kok ya isih bengok-bengok. Wong bengi nika. Sampeyan muni napa nika wong bengi nika? Mau bengi iki. Lah ngimpi to. Ora ngimpi ta wong turu e. Oh, nika mboten nesu kalih kula to. Oh, ngimpi nang kanane iki misah wong malah aku ketunyuk e. Wong lak tonyok
cokot bul bantal. Mula bantale bedah kabeh to kae. Esuk tangi turu warep banget to ngentekke kapuk semono to. Oh, ngoten to. Lah, iki ngene, blonjo wis komplit. Mpun. Kok dontek-onteki lho, Nak. Lah engke apa ya, njur cemplungke ngono wae. Ah, iki siji. Tak ra tuku kambil to. Nek kambile mpun. Degan. Wah, samanuku kok kaya aku ngomong kaya karo bledek ngono to. Mbok rindik wae. Iki teknike wong budek ki ngono. Angere wong rada budek ki ngejak omong mesti para seru ben ditanduki seru kuwi akal ngono. Nggih, pripun? Degane nganggo ngarep kae wae. Kambil niku? Kambil kae wae rak mung siji to. Nggih. Kuwi merupakan merupakan sampeyan niku omong kali kula marep mriki kok njur muter-muter mriki. Karo mikir e. Merupakan intisari yang tegas. Cegese. Kambil semono gedene kok mung awak siji. Ki nek ra istimewa kepiye? Lah nggih. Kuwi aku wis entuk pesem. Napa? Pesemang. Peseman. Peseman niku diwungkus apa piye to? Peseman ki panganan apa to? Pesen kuwi padane diweling. Oh, pesen to. Kok jenenge kok peseman? Wingi bengi karo tengok-tengok kono jemak liwan. Oh, wangsit to. Wangsit. Pesem jenenge. Sapa sing nguyup degan kuwi? Ngombe kambil degan kuwi. Banyune. Apa batok jeneng tumbe iki ya banyune kok. Lah nggih nguyup banyune tekaniku. Kuwi bakal gedhe kamulyane. Tenan ki mulo. Saiki digawe rujak tekan. Mengko diombe wong telu. Sakniki lenggawe. Lah ya sesenen enak. Oh, lenetonan sesuk niku to. Iya, imbuhe rujak tekan kuwi. Ning nganggo gula lho, Bu. Lah nggih gula Jawa niku paling enak. Ning sesuk Agus pun saya soal ngunduh. Jauh nang kene. Sama nasib pun di pada. Patu mana? Isau mana tak pak? Mana wong lanang? Tak ada ni tenok. Pripun bu? Kalau dileken bapak mulai menek rak koyok kengkong ya. Waduh. Lo pak? Lo. Ini kambile loro. Kok ngentikane siji? Bocah nyok kondisi ikerso. Sita. Lah niku mak buk-buk pindho kenal. Pindho sing siji aku tiba ya. Apa aku ra aku kira aten maran to. Dadi ana kambil tibae nututi aku. Kok nganti iso tiba lho Bapak. Angre mrucut wong kira tiba to mesti. Pundi kambile? Tujune lek tiba milih ndas sikek. Walah. Waduh nek kupluke sesak, Pak. He? Kupluke njur sesak. Ya dibedah. Ha iki durung daan kambil iki sik degan iki. Ha ya iki op. Goblok sama. Malah enak Bu niki. Enak iki dikeruk. No. Ngoten to. Ha iya dikeruk. No. Lanjut kok iki mesti. Oke. Ha sakniki ngeten gandeng sesuk, saiki disimpen sik degane kuwi. Kaeke dhuwur pagar iki mawon. Diparasi sik Pak niku Pak. Di heeh, di. Aja jero-jero ya aja dibolong, ya diparasi nek aja dibolong. Dipotong. Nggih, supaya wis kaeke dhuwur pagar kene. Nggih. Ningeten tayuh. Hah? Ditayuh. Ditayuh niku pripun? Di inepi. Oh, jeneng kok dinepi mbok ora nek ora ngerti niku takon. Piye, Nak? Ngeten, dadi niku dileki. Gitu. Kok kok dileki? Wah, ndak jenes banget. Dibiari. Ayo supaya awake dhewe niku do melek. Ora ngono. Prihatin supaya wangsit niku ana buktine nggih to nek awake dhewe bakal dadi wong mulya. Wirawiri ya mat ta. Becane kuwi. Saniki gandeng pun wengi to niki. Nek ngantuk pripun carane supaya melek sewengi? Disubal to. Carane? Ura-ura ya nak. Nggih. Bapak suarane apik kok. Iki kelasa digelar. Kelu aja aja do berpisah lho. Kula nggih melu melek niki. Mak arek ndek mata to. Melah nek kowe iki sing diperloke. Perloke kowe iki sing ditirakati wis saiki kowe tak jaluk kadidayanmu timbang ngantuk kowe ora-ora ana. Kene cangkeme kaya kene. Ora-ora dasare anak kula kok suarane tiru kula. Nek tiru aku nyolong. Endi? Asmara ndelok Semarangan iki, Bang. Heeh, ndelok suarane. Sing ngapalane jumbuh karo kadhan pun.
Ya iki larasan pelok iki. Pelok. Pelok anu. Aku tahu ya. Pelok. Sama nu menung mawon to? Oh, anake are nembang. Oh iya. Nganti wis ngangap. Heeh. Wis kene. Waduh, ana wit wis nembang, sudah diledekno. Aja turu. Sore. Pripun. Dewa kok loper? Dewa manku mbok ora ganggu toh. Oh iya. Nyangkeng bokor kencanane he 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 he. Tanggame cilik kok sarane apa ya, Bu? Ya. Ngantuk kula punan. Ngono nek saru kok malah ngop dhewe. Jangan tetulah. Nah, iki swara sandang kelawan pangan han. Ana kewang ngantuk bulane wis norok. Ora ta ya? Bapak iki. Tutekno nak, men bapak murang ngrungokke ya ben aku. Ya iku. Bage ya. Bapakmu wedeni kok tutupane bantal rae niku. Wah, ndang metu duduwe apa. Wong melek sabar narimo. Waduh, si Bu yo malah sare, Bu. Majingkrong. Mo lanjur aku kancane sapa iki? Jare lek-lekan malah aku ya arep turu sisan karepmu. Ngimpi meneh kowe. Aduh, ketujuh prana atiku. Ngimpi meneh. Waduh, wis jelas ngimpi aku. Ana apa bungok-bungok meneh? Degan mosna, Bu. Lho, degane? Kontang riki kok, Mak. Duh, jatuh nganti ku degan. Lah kok degane kok ya ora ana ki? Kek ilang ta ki? Terane ra carana. Mboten kok wong kula nggih turu teng sanding sampean ka sanding. Nek turu simen. Simen kok siman, nyaman kok simen. Sijo dikek aku ora. Tinggal aneng. Kowe apa, Bu? Wah, apa aku ki bojo ki sumpah karo wong lanang. Ya ora patut to nek aku nyolong. Wis saiki ngono wae. Enggak dadi rebutan. Mbedukun. Takon wong pinter wae sapa sing nyolong. Ngundame tuduh-tuduhan. Nggone Mbah Kiai kana wae. Yo, ning nampa tuwa. Aya tuwa ngono. Ning aja nom iki kek. Iki dukun nek dadak milih nom tuwa. Mboten digoleki weteng nek antar wong sing delik nyolong barang se. Iki weteng nek kowe. Mangsaku kok kaya wis pirang-pirang dina kaya sial bak niku golek manuk. Ayo nyatane mangsane iki wis do pindhan apa do kepiye? Ajate kira ketang manuk emprit apa-apa. Lha iki kok wis
Mongko panase kaya ngene, gek ora ana kanca iki. Loh. Cekel wae, Pakne. Iki, kowe nyolong tekan. Terus sirahmu bunder. Loh. Iki do ngopo to kok wong pirang? Do ngopo do nambung. Tilang-tilang ben aku ora patek serem. Saman niku nesu karo sapa? Nesu karo sing dianani. Oh. Sing dianani sampean ya nesu karo kowe. Lah kok dadi nesu kalih kula niku, Juk? Kowe nyolong tekan grempa. Saman ki akan pengarani, Pak. Lho, tarani nggih kono gelem. Niku napa edan anyaran apa? Kok sampean kok malah ngino to kali bojoku? Lah niku teko-teko jur domu nesu kabeh. Niku bojoku lo kelangan degan, mesti sampean sing jupuk. Kon ngaku mawon, Mas. Terang-terang genarupane ketok repot calongan ngono iki. Iki kok wong telu kok kaya enom tuwa padha wae iki do kepitok lo niki ket mau nang kene. Ya padha wae kok jur sarukan. Iki wong kandel alus. Kesek ta mangkene iki. Enom tuwa napa? Kula niki ora ngerti apa-apa. Ngerti. Lho kok ora ngerti kon ngerti iki jur. Kake ngaluhur, ngerti. Sampeyan niku medine sing ora pati nesu mbok iso nerangke to. Niku karepe ajeng napa, njur ajeng teng pundi kok irit-iritan iki apa sedulur apa sak kula warga. Ora ngaku tak tanganane. Kok ndek tangan iki tangan. Ben dobel kaya Bathara Guru. Ngeten nggih. Nggih. Lah sing alon-alon. Kula niki saya-saya sesuk rung apa-apa golek manuk ora oleh-oleh, njur teko-teko diseneni arep nesu. Mangke sampean mesti do ngrubut kalih kula. Mula sak niki ngeten kesik. Raimu ngerenono Pak nih. Dadi kowe ra weruh bocah iki, engko nek nesu wae kowe. Raiku. Heeh. Mo ndak kok wayang klithik. Kok marep rono kok. Oh iya. Ha ngene. Le. Sejatine bapakmu ki kelangan tegan. Bapakmu sapa? Lah ya iki bapakmu padane kuwi ra kowe iki ra. Oh. Sak pantaran to karo anakku iki. Nggih, niku kelangan degan ngoten napa? Ya sing nyolong sampeyan. Ngono. Belum ora gelem kudu ngono. Kowe kuwi. Kok nyolong kok dijiat ki piye? Kula niki ora ngerti kok blek. Aku tak marep rono kejue. Alah mau mis delete kok ya. Deret-deret ming weruh kempul. Nggih, pun kajenge marep iki ya ben kok ya ora kepengin kok mengko ya ngono karo kepiye kok, Bul. Ayo, durus sing. Anjur iki degan iki ilang. Mongko sapa sing bisa utawa kelakon mangan degan kuwi bakal mulya tembe mburine. Hmm. Lah iki ditoi pati malah ngarani aku ngarani anake to. Lah gene iki wis ngarani wong loro kok isih kurang lho Kang. Kaya kuwi wis nggo ngapa mau gede-gede kok isih kurang. Iki omong kok ora nganggo berpangat. Ora nganggo mikir kuwi. Sampeyan niku kok sapa-sapa diseneni sapa-sapa diseneni sapa sing kira-kira njukuk degan tak seneni. Ha nah, sing kira-kira njukuk wong aku ora njukuk nggih. Nah, patute kowe njukuk. Sama ampun anu lho ngonek sulaya lho iki. Sulaya ya pancen wis tak sediani. Kudu sulaya aku dina iki. Ngono. Pun sampeyan nyeseni nggih kula ora marahi lho. Kula wong tengok-tengok tengen iki. Sabar to le, sabar. Pun kajenge ngono. Wis bu terus napa? Ha iku buten papat wis ngono wae. Sono aku gelem kerot rampal kabeh. Ben ngono. Rebutan papat serawati. Lho papat tenggal endi wong ming wong papat ini. Ha iki kula ming telu wae siji. Aku lho. Ngejak jamuran kita iki. Kok cekot banjur nubut. Marake menglilihkan. Ku aja dermadame to. Nyolong apa ora? Ora. Wis, aku karo meneh sadane bareng tak pikir-pikir ya Pak nih. Sing salah ki awake dhewe kok. Pancen. Lho. Sampun kok ya ming manut wae. Piye to kok main mah pancen iki? Kowe mau muni piye to? Sampeyan niku awake dhewe niki sing salah ngoten lho. Ora ngono. Wong iki ya urung tepung, sapa jenenge sapa? Lan anake sapa, omahe ngendi? Ora dikenake sejarane nyolong degan. Nek gelem. Ning kowe ya aja metenteng kok njur tak ewangi. Ya gregetke banget ngono kok. Oh metenteng ora ten Pak nih. Oh pancen tangane ceko dolane. Wadah keris kok. Kok wadah keris. Ayo to gek dirembug sing wigati. Pripun karepe? Piye penake bune iki? Kowe iki sejatine nyolong apa? Ora, kula mboten nyolong. Wis weruh urung. Dereng. Lah wong urung weruh omahe kok nyolong iki piye to, Pak Ne? Lha maling ki apa do weruh omahe? Mohal. Ora laras. Menganjap. Mengawur ki menganjap. Ben pokoke kula ora nyolong. Nek kula darani ya isin. Ora trimo aku. Kowe ora nyolong gelem melu mbak aku. Yo gelem. Medukun. Ayo, dijak medukun sisa. Oh iya, kalau mangi nek takokke nek sampean sing nyolong
muni neng kono jer piye ngono. Loh, wis. Ayo ra mlemu sik narana lho kok jebul. Amak wis gebatut isin ya ra ana wong liwat. Lanjut penjalukmu piye? Mangke nek sampean sing nyolong jer kepiye? Ngono aku sing nyolong pateni ya pateni. Ha iya. Ning nek ora padane ora nyolong. Ora nyolong kok sampean kok pateni ngono. Emak kaya ngono kuwi nggo apa arepan? Nek kelangan degan kok pateni nek dobel-dobel. Ben. Pateni iki iso nek ra kelangan. Ngono. Kok jur arep sak gleme dhewe yo sampean sing nyeseni wis ngono. Ngene wae pakmu. Supaya awake dhewe iki ketok nek kelangan tenan, ya to? Iya. Kok bocah iki ya tok arani tenan. Lah tenan. Nek pancen mengko nang gone Pak Dukun kuwi ditakokke muni bocah iki sing nyolong. Nyolong sing niku wong tuwa niku terus tak timblis ngono wae. Lho, kowe mabur sik lho. Engko nimblis tanpa mabur nek kecendeken. Ora ngono le. Dadi padane nek kowe sing nyolong. Nggih. Padane Pak Kiai. Oh, niku lho lare niku sing nyolong. Kowe terus pateni ya. Nggih, pun tenan. Pun gelem. Anjur kanggo imbalane kuwi. Gandeng kuwi totoane nyawa to kuwi. Nyawa. Nek bapakne muni ya wis iki ya sakjane ora bener. Piye aku apike? Nek ra muni ya wis. Nek bocah iki ora nyolong padane. Lan bisa nemokake degan diganjar anake dhewe iki. Kepiye? Setuju. Aku seneng kaya kono kuwi nanging rasane atiku kuwi kecakup kabeh. Degan ketemu anake ya duwe sisian. Ngono? Gandeng sing duwe perkara iki kowe, saiki coba omongo karo bocah iki. Kepiye le? Sago ora? Sago pun, sago. Ngapa aku? Lah niku wau ngendikane kula pun mireng. Wis tak rungake. Kula eling-eling. Wis, saiki ayo melu nanggon dukun. Ha nggih, ha wis, sesarengan. Ku nanggon dukun ya omongke pun. Ha nggih, kula saksine. Ya iya, jane.